warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bupati Kudus Bapak Dr. H.M. Hartopo beserta istri serta seluruh masyarakat Kabupaten Kudus. Perkenankanlah kami dari Kecamatan Jekulo akan menampilkan drama teatrikal yang berjudul Umaro Umari. Selamat menyaksikan. Salah sawijining jaman wonten ing lereng Gunung Puriyo nalika sasi poso, Umaro kalian Umari santrinipun simbah Kyai Dudo kang nembe pendamelan wonten sapi. Niki pripun to Kang Mas? Dalu-dalu kok ijen ing sawah. Lah piye to, Nduk? Awak dhewe yen awan ibadah poso, gak gaweane dilakoni bengi. Ben ibadah entuk, gaweane entuk. Yo wis, muga-muga penggawean iki migunani anak lan putu. Wes, ayo ndang dibarke Kang Mas, ndang laut. Bebarengan niku Sunan Muria kalian rombongan badhe mampir wonten padepokanipun Simbah Kyai Dudo. Krupyong, krupyong, krupyong. Niku nopo Kyai? Kok wonten swara krupyong krupyong? Menika santri kula Kanjeng Sunan ingkang nembe daud wonten sapin. Walah, tak kira swara bulus. Santri kula dados bulus. Gesangipun mangke kados menapa? Boten usah kawatir Kyai. Mengaten niku sampun dados kersanipun Gusti Allah. Anak putumu mengko ora bakal lali yen nalika duwe gawe bakal ngirim khususe ing wolu sawal. Anak putumu bakal selametan lan bebunga bareng ing papan panggonan iki. Tongkat iki tak tancepake mengko bakal jadi sumberan kanggo bulus lan migunani masyarakat ing rejaning jaman. Bakale papan panggonan iki kasebut Duko Sumber. Dari cerita tersebut, Duko Sumber Bulusan memiliki tradisi yang masih diyakini dan dilakukan oleh masyarakat sekitar, yakni kirim bulus. Setiap masyarakat yang memiliki hajat akan kirim bulus berupa nasi dan telur rebus yang akan dibawa ke punden Mbah Dudo, lalu didoakan oleh juru kunci, yakni ibunya yang sudah si dan bapak.